Brewo tak hadirno wis engko kene Sriwijaya Brewo karo Nanda. Gaya ontaran-ontaran yang Jember wis pokoke wis. Iki masih proses nembusi-nembusi kula. Wis dungan wae. 12-an nang Jemberetan piro bos? WA bos. Jadi aku dhewe kepingin menghilangkan stigma bolo-bolo lae Brewo iku gak oleh nang Jember gara-gara son Jember wedi kesaing lah iki lah iku lah. Ya nanti ya. Situ mulyo garan Mbak Los Mbak. Nanti kemungkinan tempatnya di kemungkinan tempatnya di JLS. Nanti kita gor-gorkan JLS Jember Lintas Selatan. Terus moga-moga tembus di sini.